Ayo diangkat Bu, nyungus ora nyandang. Kok kayak siki nyawer kan ngomong gitu. Ini cepet. Aja nyong sing kok nyawer terus lah. Sejuta kayak ya. Iya mah. Iya. Lu sing ijo belek nang jero maning. Cek ae mau intimidasi. Katresnan sajroning ati datang luntur saya meratati aku kowe dadi garwa mertaleret kataman asmara Oleh receh maning. Hati-hati di. Kikin. Ayo nyimpen wati. Iki golek duit bisa. Karo apa? Kalali. Suwuk marang. Kepekan patrito. Leh. Iya di ngulu-ngulu sake juragan aja. Kuwi mburi abang-abange kuwi. Abang-abange ki ora metu didudut-dudut ki ora metu. Iki nganti ping 3 kae, Zah. Rika tangane gen waras apa ora, Pak? Sih. Oh iya sih. Katresnan sajroning ati dan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merkoleret ning kumuk asmara. Aduh dikon sepisan maning urung metu kiye nanggung. Orang marep po. Suwun. Bapak ora. Iki Satpol PP. Iya. Wis kudu, oke. Lagune siji maning. Apa arep MB kan ya? Siji maning. Siji maning. Aki nguzak. Lagune Gelang Kalung. Iya, suwun. Bapaknya jan ora, Pak? Bapaknya ora, Pak? Temenan? Yakin? Mengko bae. Iki ora? Anu wong siji-siji deh. Ayo Gelang Kalung. Ayo juragane. Lagune apa ki? Lolo. Ya,
Santo